piyambake demen karo siji wong wado nalika zaman seponten ukiran sing paling terkenal tentang Mas perak niku Maggro akhirnya tiang niko wa pesen tindah wenten alnagrobi mung perlu kanggom klamar mis Hai digawe istimewa langsung barang wis Dedi dipararani gawa langsung dicaca ake ning tangane calon istri nih ke karo begitu tinggu ake hilang langsung wong wadok nih gua geger sak tarim iku nong wong wadok dadak gelang langsung hilang muter-muter takon-takon ya sing sanggup Duki datang dateng Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad. Habib Abdullah bin Al Haddad ngentikah wis saiki kowe ring Mangrobi ring tukang kowe mau sing gawe gelangmu. Duki kau. Ternyata wong wadok menika wau nang juru ni koyo kurungan. Ora iso metu kurungan kurungane. Lah tiyang niku wau pengin meruh iki ora pati-pati pesenengan ti adoh. Tarim tekan Magrobi iki pasti wonge ayu temenan. Niku nakale ngantos mboten, uknum menika wau. Barang tu ki tiyang menika nyusul wenten dukan sing damel gelang. Pak belekke apa ora? Jawabe ora. Wis nek kaya kowe ditinggal bali nek jawabé kaya niku. jari Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad Barang Bangsul priye jawab e nggih saestu mboten dipun paringake Omah ngonmu latare ombo apa ora ngarepe Nggih, Pi, wis ngesuk ditenteni ana apa kowe aja kaget Esuk subuh mangsane salat subuh sing duwe omah niku wau kaget iki kok ana omah model magrobi kok ora ora wis nang ngarep omahe hebat akhirnya sing duwe omah niku wau metu ternyata sing gawe kalung atau gelang niku wau bingung dekne lagi ko kok tandi kok ora kaya ko nang ngon dhewe dijawab kepingin meroh iki ta